pinter dong. Yo dokoro tolong sasi lah. Yang kula yo Bali yang mesti untuk gawean. Enggal-enggal Bali mesti kelingan karo anak bojo. Wong bapakmu yo wong apik, yo wong tepo sliro. Jenenge tepo sliro iki tepo tepak sliro awak. Dheweke kulino lepake marang awake dhewe. Yen dheweke iki luwe krasa yo anake mesine yo krasa yen luwe. Wis kangen karo bapak. Kangen to le. Kula Bali. Percaya wae. Neng yo bener. Bener. Yen nganti anakmu nganti nyuwara kaya ngono kuwi bener. Kok yo lek kebangetan temen. Yo kan men yo kena. Ning karo wong tuwa kok. Bapake pirang sasi ora bali kok. Karo anake sing cilik apa yo ora kangen karo aku? Ora patek. Ora patek. Kamangka kula karo anak-anak niku sing arep-arep kaya mbuh lho. Kok wangsulan sampean bareng nang kutha kok penak mento kang ora patek. Lho beda. Puspoko dhisik karo puspoko saiki kuwi lain. Oh, yen ngono ya tembung lain ki apa to? Bener tembunge. Bener tembunge anake. Gleling. Kok lek kebangetan temen to iki. Wong jenenge dikangeni anak kok kaya ngono lho Kang. Wiwit kowe lunga. Tiba aku kok. Seprono nganti tekan seprene sing ngarep-arep kaya ngopo anak bojomu. Sing mikir nganti kaya ngopo, sing ndedonga nganti kaya ngopo. Sok wong tuaku bisa nemu kabejan ndang entuk gawean, mengko arep entuk gawean enggal bali mulih. Iso menehi duit simbok, iso menehi duit aku, iso nggo jajan aku. Jebule kok kaya ngono to Puspoko. Lho aku ra ya wis mulai. Ning cak-cakanmu kok kaya ngono kok beda seringate. Nalika kowe arep mangkat lemung lembah manah pamitan karo bojo lan anakmu bareng kowe wis kaya ngono kok tiba ning padha kaya ngono to Puspoko. Uripe wong desa karo uripe wong kutha kuwi bedane ngendi bedane? Bedane uripe wong desa kuwi metu omah jedul nglangkah lawang dalane jeblok. Yen ngono ya kena. Oh, dadine sampean ki wis lali karo kahanane mbiyen. Nek jane lagi pirang sasi to sampean ki lunga ning kutho? Lho lagi petang sasi, limang sasi. Lah gini yo. Kok wis beda? Ya beda. Yen dhisik ki pokoke wong larat. Saiki Puspoko kuwi punggawa kabupaten. Di aja ngono. Arep aja ngono. Aja ngono tenan. Kuwi nerak sarak nyingkiri marang bebener yen kaya ngono kuwi. Tenan aja tenan. Lah iya lho, kuwi nerakmu bakal nerak sarak nyingkiri marang bebener kuwi
kudune ra kaya ngono kuwi. Yen anak mbok leliting, bojo mbok sayangi, bareng kowe wis entuk gawean, kowe nganggo sandangan sarwa becik, sarwa apik, mangananmu sarwa enak, malah lali karo anak bojo. Dosamu gedhe le. Yen kowe iki kelingan, ningok kaya ngono cacakmu kok kaya ngono kowe karo bojo, ora iso gapyuk sing manis, ora iso gawe senenge bojo, ora iso gawe senenge anak. Lah saiki nih saiki sing arep dienggo mapake wae apa iso bendinane kula niku jenenge Kakang niki lho iso ngingoni anak bojo sampean kuwi wis matur nuwun lho pirang boro wong sampean sing jarene saiki wis duwe pangkat wis sugih lah wong nyatane mulih ya gur tangan tok ngono lho. Deposit ki dienggo apa? Dienggo sapa? Ya dienggo anak bojo. Danti. Wong jenenge wong yen mikir anak bojo kuwi ora sah dadak mikir, ora sah dadak muni bener lan orane. Sing jenenge dienggo kekeluargaan kuwi mau ora kaya ngono kuwi, Kang. Oh yen sampean njaluk dipapake yo, tak papake. Tak jikoke wedang. Enenge mung wedang yo tak jikoke wedang. Yo. Ora nutuh, jan iki ora nutuh mung sering ati iki beda. Adakne kowe mesti ngrangkul anak, nyekel anak, kowe teko-teko meneng. Lho ing jenenge anak kok ya kaya ngono to. Enenge iki ya mung duh panas e. Wedang. Enenge mung wedang ya tur putih. Lagi umum to kuwi to? Nggih, lah wong kula ya ngangkringke sedelok tok, lah engko wedang antah ya mah. Oh. Non. Lho kok miloro pripun to? Kang didamoni rak ya iso to. Pangkat lan derajat tokang. Sampun
Alunggan. Yuk kena sama tegel karo aku tegel. Kebablasan. Tolong temen. Nrimo ing pandum. Iki anake digawa. Iki rasa tanggung jawab mulkinah. Pancen urip ki ya kaya ngono kuwi bejo-bejane wong bebojoan. Yen nganti lagi nompo marang pacobaning Gusti anane mung sarwa kleru. Nih. Iki digowo. Kok le mentolo temen kedadian kaya ngene iki kepiye to? Gandanane kok menawa manut apa sing dadi omong. Sampeyan iku ora eling karo anak ya eling karo bojo. Umpama nganti ora eling karo bojo ya kudune eling karo anak. Pangkat kenaning minggat. Ya karepku timbang urip sing rekoso ya pilih sing kepenak. Ya sampeyan ku pengen urip kepenak melu karo aku. Manut karo aku. Ora sakit. Ku ning kono mangan apa aku? Sak karep sampean arep mangan rukor, mangan brangkal. Ningin melu. Melu aku kepenak. Tanganku sego wis mawis, wedang wis mawis. Ning ana syarate. Syarate? Yo aku yo tak ora kitang sak propirane tak melu ngenyam kamuktenmu. Mengko mbuh piye caraku aku iso ngepyuri karo anak ponakanku. Apa? Kuwi kok arti kapake? Terima kasih.
Nanti kok malah disi'i lho. Jenenge bojo ki rak ya bebarengan. Kok panjenengan wis disi'i? Oh, lagi resik-resik. Ning kok sepi to, Kakang? Ora ana sedulurmu? Padha ning Tegal. Kakang Rangga Puspoko. Ya kene iki papan dunungmu. Oh. Coba aku tak niliki ning mburi sedelok ya, Kakang. Kok kaya ngopo? Kakang Rangga Puspoko. Sik to aku mau delok ana ning pawon terus ning mburi. Heeh to kok ana klambi cilik, ana popok, ana kopiah, ana meme-memean kuwi. Mburi omah pas kene iki lho. Oh kuwi cek yang nak tanggoku. Oh. Apa iya to Kakang? Neng kok ana mburi pas kene omah kene iki? Aku kuwi bareng wong tuwa. Lek karo bocah-bocah cilik ra aku seneng. Oh, sok-sok kuwi bapake Tegal mboke arep ngangsu, anake dititipke kene. Ning dudu ponakanmu bareng. Ya sok ponakan bareng kene dodolan rene. Oh, ngono. Jadi sampai ini ada rumah dewe? Iya, ada rumah dewe, so ditanya nih kain ngomong yang dosok anon dan ngomong ya turunnya ini. Ya terus, nek manganmu sabun dinanya kepiye Kakang? Apa ya masak dewe? Ono sing ngeteri sedulurmu? Mangan? Nek sabun dinanya lah ya butuh mangan toh. Oh. Yo wene ditip bayi rene, ditip anane rene. Sosok aku gawe sego sakpus. Lho, ah yen titip bayi wong sampean ki wong lanang lho, kok dititipi bayi? Lah mergo aku sekedar bocah. Lah si mboke njur nang endi? Oh, ngono. Piye Kakang? Ngono. Bapakku, yo saiki gandeng seko magetan tekan simoke ora cedhak. Iya, Kakang. Oh, ngono. Sok ben didandani yo, Mah, yo, Kakang. Gon-gon supaya iso nyiup nunut urip ya le ya. Terus iki aku mbok jak ning endi le? Wes moyo. Jane kepengin melu muktine bojomu. Ning jebule aku kleru tumindakku. Lah terus sakwising bojomu ngekon aku kon mateni kowe karo anakmu.
Bojomu wis miring keblate. Mboten to, Kang. Kok Kakang Puspoko kok nganti teko lan mentolo supaya kul sampean mateni kalih kula niku pripun to? Sakale bojomu diwenehke aku. Aku kan mateni kowe. Apa iku kebangetan to, Kang? Kok kebacut Kakang Rangga Puspoko? Longsor. Napa mboten mesakake karo anak-anak kula? Kenging menapa to, Kang, sampean kok ya manut wae? Pancen. Yen ngoten kula mau pateni mawon sisan, Kang. Ora. Timbangane kula urip. Usah pirang aku menungso. Sing ngerti marang kiblat papat. Pancerku ngerti. Najan to kanan kiring lor kidul kuwi ora ngerti. Ning aku percaya. Gusti Kang Murbing Jagat bakal maringi pituduh kowe kelawan aku. Legina, uripku kula ya tanpa guna. Lho Kang sakniki saya mlebu kula wis ora roh dalan. Tak kandhani dhewe. Kula ora iso ngopeni anak-anakku. Goyen pacare Kang Mas Rangga Puspoko niku njaluk nyawa kula. Kula mangpateni mawon, Kang, mangpateni mawon. Legina, aku tresno marang kowe. Wiwit cilik tak laliting, wiwit cilik kowe tak kandhani, nganti tekan dewasa kowe bojo nganti duwe anak aku melu makani. Bareng wis tekan wancine kok kowe tak pateni lak kleru. Aku lak luput mulo Kang saka kuwi. Yen mapan ana ing papan kene, bojomu tetep goleki kowe. Piye carane kowe anakmu siap dipateni? Kowe melu aku suwan ning nggone Pak Lurah. Tak suwunke ning kono pengayomane Pak Lurah. Ayo, meneh ning sambi. Kene, nek sampean mengke diseneni karo Kakang, kok aja semelang. Mboten, Kang. Ayo. Melayu.